Hartaya. Eka
budaya. Thank you.
Sampun kinurmatan. Iki semenika bare kawula saking Serata Kanca Pasugatan Agung Seni Tari Kodhe Kepang Jawi Asli
Gema budaya yang kami jasa saking kawasan Desa Gondang, Kecamatan Gondang, Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur, Indonesia. Ingkang dipunmati gani dening Bapak Suprapto bila sepereka wadaring pasukan ingkang sampun para penombok bila angin liter kawula wadaring panggilan menawi wanang kelentak-kelentak terubi bila kawula selaku mewakili dumeneng memaksana putra pagelaran bila ngatera ketuan agung yang panak sapi bila kawula saking sekata kota masuk ke tanah agung sendiri tarik dari bang Jawi asli Gema Budaya ingkang paring kacat ulang tahun Gema Budaya ke kaping tiga bila mugi-mugi kawula masyarakat perikilan sekalian kiri ini pun bila mugi-mugi kalis tansah pinaringa selamat panjang umur pinaringa rejeki ingkang kathah ingkang barokah tansah manggih rahayu jaya-jaya wijaya iki bila mugi-mugi kalis saged sambiko. Ingkang bila sampun kawula aturaken idina sirata mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Oh,
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Gustopo sing reboko opo kan kamusno
kelak kowe kemah budaya.